Kurban wingi kok rame nyap, apa kok sepi nyapa? Lha sebabnya apa? Karo aku. Kowe ora ngerti? Enggak. Soale Iya. kurban ki lebih berat daripada sapi. Kamu punya burung sapi. MBK Mas Dahli ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah tokmu. Makin ganteng aja. Rapal ora. Gadis manis Kalimantan, bantal guling tak sayang-sayang. Selamat malam semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo cilik atile nang donya wong wadon sing siji arep golek tangkel endi mesti gaen katurutan nang ati. Tepuk tangannya mana untuk dusun kafe? 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Guyon Mata. Yuk. Iki lagu nyanyi ritek Wayamu wis tuwek ngalah karo sing nom. ora nyanyi ra patekna ora. Aku ora nyanyi ya ora gudiken. Wong ora roh ini wilayah kene iki. Iki awake dhewe ning kene ning nggon kene wis ping pindho. Wis ngerti aku ning kene ping pindho ning wilayah kopi kene. Ping 3. Oh 3 ning kene. Sapa? Bulurah kono. Terus ning kene ping pindho. Wah kemajuan tem. Kemajuane apa? Kandange sapine tambah ning kono. Aku mau yo tak hitung kemajuan ning mburi. Apa? Bebek sing ngrusui aku dandan mau yo tambah dadi 12. Tapi sing duwe omah digawe macak. Heeh. Pintune kamar mandi anyar. Kemajuan kabeh ya Kang. Alhamdulillah. Kamar mandine dicet. Loh, iki ya kemajuan, Pak. Winganane sing ning ngarepku kene tuwek-tuwek saiki nom-nom iki. Yo mbok kowe wong wedok mbok omongi nom-nom. Yo mekrok kembang tok sirahe. Tapi kan cantik-cantik, Mas yo nom, Mas yo tuwek cantik-cantik semuanya. Ora masalah kuwi, Dem. Iki acarane bersih dusun. Bersih dusun. Wah, sak dusun ae. Sak dusun iso nganggap guyon maton luar biasa. Kami tuane Pak Kakek Sugiono. Pak Sugiono. Pak Sugiono wis ora enek tepuk tangannya mana untuk Kapi lho. Ini karena kerukunan masyarakat dusun Kapi. Betul sekali. Sekelase dusun iso nanggap gawe acara. Lho, panggunge ndek kenane ciut saiki ombo saiki. Lah iya. Ngene iki awak dhewe disawang tek wadon malah ketok cilik. Lah iya. Lho tapi ya ora apa-apa. Ora masalah. Iki perlu dicontoh di dusun-dusun yang lain. Tradisi budaya negeri kita khususnya di Jawa memang berbeda-beda. Kayak ning ngene iki kan bersih dusun. Ya. Wis nganakne dhewe mau cah cilik-cilik donari. Wah, sing nari sing cilik. Heeh. Sing mbok-mboke nang kono wis. Ya apa bangga. Lho sing nari sing cilik-cilik mbok iso nggoket ning isor. Kurang nengen ngiwo. Lah kok nengen-nengen jelungup nah anake kono terus.
Ya ora masalah loh Pak. Untuk melestarikan budaya memang kita wajib ada pagelaran seperti ini. Iya, bener. Tadi ada nari, nyanyi, nembang yo enek, pencak silat mau yo enek. Komplit. Bocah kene iki luar biasa. Luar biasa. Apa meneh masyarakate tumplek-blek kumpul sak dusun sakmene iki ora ya sak dusun. Wah ya sak dusun sakmene iki ya. Lah ya wong kapi tok iki. Niki tiyang kapi nggih mulai mriko-mriko nggih. Nggih. Nika nggih tiyang kapi nika. Nika Lho kok dadak-dadak mboten. Nek kok duduk lho nanggap dhewe no. Ora kapi ndelok ya. Tapi ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Wujud kerukunan masyarakat Kapi dengan sekitarnya. Iki Mbak Lilis sing winganane munggah kae yo ndelok iki. Ning ndi Mbak Lilis dadi yo. Paling meteng paling le. Masa meteng nek. Berarti gawe bojone paling ketare. Tapi harmonis lho wong iki. Keharmonisan antara rukun tetangga dan rukun warga itu menjadi satu rukune kuwi lho Pak sing digoleki Pak. Sing angel rukune apa meneh ndek ngenane iki pokoke didongakne masyarakat kene sehat terus. Amin. Rezekine barokah. Amin. Ya ora panjang umur. Amin. Muga-muga duwike akeh kabeh. Amin. Iso munggah kaji kabeh. Amin. Duwike turah-turah kabeh. Amin. Sing duwe utang ya utange ndang do lunas kabeh. Amin. Sing utangi lali. Amin. Lho kok aminmu buanter to Kang? Aku ndek utang masalah. Lah kok lunas kan ya penak kok Mas. Utang kuwi wajib dibayar. Kene iki cemeteng wis dongakne sampun Mas. Ning apa kuwi jenenge Pak sapa? Sapa kuwi jenenge? Pas sapa kuwi jenenge Pak Sugiono. Sugiono. Wong gedhe dhuwur lho Le. Gedhe dhuwur. Kami tuane kene gedhe dhuwur tak tekoki bahwa ngeten iki mosok sak dusun iso sampe nanggap kula niku manut masyarakat Mas Percil. Oh, ngoten nggih. Wah, berarti iki usulan dari masyarakat. Wah, sakmene iki do ngenteni guyon mateng. Iki lah sing lanang ra mungkin usul, sing usul ibu-ibu lho sing ngarep lho ra percaya. Kok sing usul wedok-wedok sing diteni sapa to, Pak? Lho, gandenge Percil. Ora percaya tengah yo. Percil gandeng napa elek? Elek. Elek ngono lho. Elek ngono bangga. Iki duduk grupku sing kene. Dadal kono padha ae. Ancene diomongi wong ngomong ganteng nyapa ora luwih ke Mas aku. Percil gandeng napa elek? Elek. Lho, diomongi ya. Sing kono karo sing tengah wis Pak, sing pinggir-pinggir iki lho Pak takonono Pak. Paling ya elek neh paling. Percil gandeng napa elek? Wis do ngerti Pak nak percil ki elek. Angger petuk percil mesti bathuke no. Lambene jeber, irunge nyepor. Duite akeh. Amin, mbok dongakne matur nuwun. Mbok jebor-jebore ya ora apa-apa. Sepenting duite akeh. Iki mau Aku wis ngomong karo Mbah Wo. ning mburi. Mbah Wo pokoke sampe guyon matono 10 tahun berturut-turut ning kene. Heeh, ping 10. Tak tukone mentok. Tukane apa? Mentok. Mentok ngenteni ping 10. Ya aku mlaku ning mburi, mlaku unu-unu serut. Iki wae mentok iki. Serut mentok. Aku ning mburi Kari mara mengguri terus matur karo Pak Sentot ngono wis mesti tukokne mentok. Iya. Iki Pak Sentot yo rawuh tadi di belakang. Padewan to? Heeh. Maman iki larane Pak Tot kuwi ora borone kentel ora mungkin. Kok kabeh-kabeh mbok bolo to, Kang? Pokoke sing duwe dhuwit tak bolo lara didik. Nek kene iki sing penting pelestarian budaya kaya adik-adik iki mau. Awakmu ngudeng ora budaya Lah aku ki wong budaya lho teman. Bersih dusun iki apa? Nek bersih dusun iki mbah-mbah mbiyen kuwi wis ngenekne acara kaya ngene iki. Bersih dusun ki apa ngerti ora? Yo ngresiki dusune. Berarti didol dusune ben resik. Tak kamu lho kek. Yo resik kuwi lho tem. Lah awakmu ketoke tuwek tapi pekok kan. Ora ngerti bersih dusun kuwi ya syukuran apa menghargai jasa-jasa para mbah-mbah biyen. Saiki diwujudke gelar budaya kaya ngene iki eling karo budayane. Paling awakmu iku lho tak takoni Hono Caraka ora mudeng. Hono Caraka enek pira? 20. Lah kleru. Hono Caraka enek 20 niku kleru. Oh, bocah pekok iki. Gua teko basa Jawa ya Bana Caraka ya. Bana Caraka Data Sawala. Sing takok Data Sawala sapa? Takokku Hono Caraka tok. Hono Caraka ki enek 5. Hono Caraka. Lah Data. 5. Lah Data ning. Data ra melu. Hono Caraka kuwi enek 5 tapi nek aksara Jawa enek 10 iku 20. Mudeng ora tatanane wong Jawa kuwi teko berarti aksara Jawa kuwi ngono kuwi hitungane. Mudeng ora hitungane.
ana caraka data sawala padha jayanya maga bathanga nek diwalik ngata bagama nyaya jadapa lawa satada karacana mudeng ora iso ora we wis isin dukun kowe tenan iso apal kowe ngono ketoke blegere nom tapi lho uteke tuwek awakmu tuwek pekok ana caraka data sawala padha jayanya maga bathanga kuwi enek 20 kuwi kena dienggo hitungan wong Jawa minangka budayane 20 didem loro enek pira 10 lah kleru gede ta kowe iki wong Jawa ora ngono iki matematika bosok nggonmu iki lah 20 didem pindho apa ya 10 nek wong Jawa gak ngono Pak 20 didem loro kuwi enek 12 karo 8 lho kok iso 12 tiba taun 8 tiba windu sewindu enek pirang taun 8 taun lah nak setahun enek pirang wulan 12 wulan iya sura sapar mulut batu mulut mati lawal mati lakir rejeb ruah poso sawal selo besar kuwi terus mudeng ora saiki jajali sing 12 sing gedhe kuwi dienggo dijipuk 12 didem loro enek pira 6 kleru wong Jawa kok matematikamu ning ndi to sing awakmu iku lho sing 12 bagi loro ya 6 kleru nyok lah pira 7 karo 5 pitu tiba dina 5 tiba pasaran legi paing pon wage kliwon 5 songo 7 4 8 apa dina ngat Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Setu minggu 5 4 3 7 8 6 songo minggune gak foto lah ya ngat kuwi mau ngat iki ngat cara Jawa kuwi ngat angat kuwi ngat kuwi ngadeg pikirane iya ngono lho 7 saiki 7 didem loro enek pira 3,5 kleru cara Jawa ya kleru iki to cara Jawa kuwi 7 didem loro enek 4 karo 3 papat tiba kiblat 3 tiba manteni loro pekok lanang wedok kudune nek wali ya ora nek ra enek wali sah ora sah nah iya papat tiba kiblat etan kulon lor kidul wah berarti hitunganmu Jawa ya Jawa ya lak ngono Jawa nek untuk memperkenalkan anak-anak muda supaya eling karo Jawane berarti awakmu hitungannya Jawa terus ya Jawa hitungannya yo gede cilik ngono kae sampai saiki hitungan Jawa ya sing nggo notok kowe 250 lho sik maksudnya piye kok notok loro 50 lah gede cilik yo kudune iki nak tanggapan dagelan loro umpama entuk 1 yuta ya 500 wah dudu wong Jawa 10 yuta ku ya 5 yuta dudu wong Jawa hitunganmu mau piye 20 didom loro tak omongi 10 ora 12 8 lah saiki gede cilik kowe engko notok duk 250 selesai piye to Kang ya didom loro to Kang ora iso kowe wong Jawa kok ndi Jawa lah ya wis hitungane Jawa ya kowe hitungan Jawa aku nang Batak nyapo aku mau ngomong aku ya ben bosok ya ben diam di situ kowe 250 nyapo monggo sedaya sing rawat teng mriki urungan 2000-an nggo nambahi aku nyapo wong aku nadane nembang sing apik karo aku ya ibu-ibu lho delok ento masa 250 Kang wis to notok sakmono jadi hitungan Jawa nah ibu-ibu iki jelas lagune kaya bojoku iki apa ya cara Jawa ngono kuwi mau dinginane kowe mbleh apa ora kowe beleh Kang mosok mbleh kowe mbleh apa peningkatan wedhus no lah mosok heeh lho ke utang aku ora mbok bayar mbleh wedhus lho utangnya rasa diomongke kan gede cilik oh iya nadane coba mbleh wedhus wedhus pira yo wedhus setugel yo sitok no sito siji sapi siji wedhus siji oh iya sing sapi lagi beler suarane piye iya roh aku kok lah aku sing panitia Idul Kurban lho masa kowe panitia aku kowe ngotot-ngotot berarti ngotot-ngotot bojone tanggoku barang kuwi nganane yo tak botot-otot tak wenehi awani daging tak otot-otot kuwi lagu sing enak nembang sing enak aja nganti ngisin-ngisini wilayah kene awake dhewe ning kene iki menghibur masyarakat piye carane masyarakat sakmene mbane kuwi ora kelingan karo Bang Mekar ya nyapa tekan Bang Mekar bareng yang penting gak stres ku lho lah nek lagune mak-mak kene mesti padha karo bojoku masa sing arep tak omongne iki mau lho apa bojoku mendina iku jan weh aku wis pusing Mbak lagune kuwi lagu sing anyar kuwi lho sing ndi sing do sayang kuwi lho oh iya do sayang ngapunten kuwi ta lah lagune bojoku kuwi karo nyemoni awakmu karo nyapu ngepel ning ngarep omah do sayang
kuwi. Du Sayang ngapuntene saestu. Kuwi nek aku sing nyanyi to. Nek bojoku beda. Duh. Oh, suara wedok iso kowe. Dek mangi kok. Aku nirokne bojoku pol fasih aku. Terus Duh sayang ngapuntene saestu yen aku check out Shopee sedina ping 7 kowe aja sumelang aku wis usaha ngutang ning bank plecet mengko sing bayar sampeyan. Ngono kuwi ora ngenes atiku. ngenes awakmu. Aku ya ora mbok jawab. Lha tak jawab karo ngopi karo udut. Karo jigang ini tak jawab. Duh sayang pancene matamu 7 take out Shopee sedina nganti ping 7 kowe ra mikir aku kerja isuk nganti dalu awakku kuru sawangan nganti kaya truwelu. Mbok jawab ngono terus bojomu terus piye? Lek maratuaku sing nyaut. Nyaut piye? Kethuk asale saka tela. Terus bar dituthuk engko terus wenehi apa? lho kuwi dudu maratamu berarti dudu wong budaya. Lah wong budaya kaya aku. Contoh aku lak pacaran karo bojoku nadane biasane. Nek pacaran wis. Ini tak boleh. Iki ibu-ibu kena dicontoh engko lak mulih ya. Sama bapak sama ibunya, oke? Piye to resep berarti? Umpamane contone aku iki anu Mbah Wo wis, Mbah Wo, sampean bojone Mbah Wo. Heeh. Sing wedok. Aku buwo. Berarti Pak Wo karo buwo. Lho, iya, Wo. Ya ngomong awakmu Pak Carik, Pak Rek Karo Burek. Gak kowe enak to, Pak? Tapi ya jan ya kuwi ae. Duh sayang Kudu ya. iki ceritane ngomong ibu-ibu bapak-bapak kuwi lho, ben lebih harmonis. Oh, carane ngene iki. Ya. Umpamane awakmu lanang aku wedok. Oke. Lagune lagu lawas wae. Luawas. Yo no. Salep no. Yo diem. Wong yen lagi gandrung. Terus sing Kowe iki jawab. Oh, wedok nyauri. Iya, balenono. Aku lali lagu lawas soalnya aku rong lahir. Wong ceritane ngene. Engko ceritane ngene. Umpamane lanang karo kan mulih delok campur sari. Mulai delok campur sari, ben rukun, Pedah dilebokne ceglek. Bojone ngarep TV, sing lanang karo ngene. Terus ngene. Delok wong yen sampean jajal mulih. Yo iki. Iki resepe rukun harmonis ya iki. Dadi ngene. Dadi umpamane kowe ning anu pas dhewe mulih to. Mulih kowe numpak peda, kowe ngene. Ceklek. Aja lali, engko nyanyi lagune pecel ya. Iya. Wedokno suarane. Nggih Papa. Klek mlebu jebleng kowe lungguh plek. Aku terus rada teko. Aku sarungan. Iya sarungan terus mara terus diambung. Tak iki lho delok aku sarungan. Iya sarungan nyawang ngene. Wong yen lagi gandrung Ora peduli bledose udun das. Gunung. Gunung. Udun. Lah gununge kaya udun. Blenduk ngono to. Rasa mbok nangis. Ora peduli bledose gunung Sing lanang rada majune, ceklek rong langkah karo nyawang karo wong yen lagi naksir. Ora peduli lanangane kenter Perang nuklir. Nuklir nyok. Nuklir ding. yen perang nuklir Nadamu lho. Lah sepira to? Nadamu lho. Balik. Ya balen. Balenono. Wong yen lagi gandrung ora peduli bledose gunung rada maju wae. Wong yen lak karo disawang wajahe lagi naksir. ora peduli yen perang nuklir
yen lagi bokeh Direwangi rada terus jarene aku sih jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro mari irung bangkir duwe sapa dik irung bangir ya duwemu wita lambe tipis duwe sapa dik lambe tipis ya duwe canggut nyatis duwe sapa dik janggut nyatis ya duwemu bangke aneh duwe sapa dik aniki ya duwemu meneng wis mari ngono Keten terus dicekel sing wedok lebok ning kamar iya lah iki lho terus eksekusi. ning pojokane apa kasur dek terus sing wedok terus ngene karo goyang iki piye iki Gene sing wedok sing takon. ngono Pokoke takon iki piye iki. iya oke iki ben harmonis yo iki Iya ya terus takon. Plak. iki piye iya sik tau baleni nek Iya iya. kok arep Aku kok aja nganti lali lho, Pak. ya mlebu kamar Aja lalekna lho, Bu. sesuk tenan kowe engko karo bojomu ngono ya Harmonis mesti. irung bangir duwe sapa dik irung bangir ya duwemu lambe tipis duwe sapa dik lambe tipis ya duwemu canggut nyatis duwe sapa dik janggut nyatis ya duwemu bangke aneh duwe sapa dik bangke aniki ya Langsung. duwemu iki piye mas dikapakne mas mengkoyak yo tak cekel dhewe iki piye mas cekel piye mas suwi-suwi lak dhewe iki piye mas roh piye mas mari ngono wae aku yo tak tokne iki piye mas tokne piye mas bareng metu aku engko lemes dhewe iki piye mas lemes piye mas lemes terus turu dhewe-dhewe iki piye mas turu piye mas aku ngono ya ora wis kentekan iki piye mas kentekan piye mas meneng cangkeme wis cangkeme piye mas wis meneng ora ana terusane iki piye mas terusane piye mas selendem meneng cangkeme iki piye mas menang sing piye mas aku meneng wae aku terus lemes dhewe iki piye mas lemes sing piye mas ora lemes terus ra ana rasane iki piye mas rasane piye mas meneng aku wis entek lho aku wis entek kok ngomong ae omong piye mas omong sing piye mas meneng ora mbemu dam tak dublak letong buri lho muri endi mas muri sing piye mas Mbok seneng gak ora aku wis gak koncoan karo awakmu aku warai yo keram omon ae kowe iki omong piye mas omong sing piye mas kowe kon meneng-meneng lambemu aku lho entek rijik wis ana entek lho sampean entek piye mas entek tak tutuk untung mikir larang pecah dasmu hah nyanyar dhewe no dhewe piye mas dhewe sing piye nantang kauncale cepat lambemu Rumah sama aku gak wani. Ngandang amamu, arep boncalne. Takon ngoncalne mak-mak apa piye? emak piye mas emak piye kok gak nada blas aku ya emak piye gak
alasannya jarene ben harmonis. Lah kowe tekon. takon. Lah awakmu tekone kancane ruwet no teke. Lah menung iku apa kebo sapi sing digugu apane? Tletonge. Keluarne. Keluarne. Lah nek menungso Entute. omongane. Entut yo ti. Omongane. Lah sampean ngomong ngono aku yo melu. Ya, tapi kan kalau terusan yo enggak boyeh ya enggak boyeh. enggak boleh piye. Asap semua. Lah piye lho? Iki engko pokoke beda campur sari guyon maton karo biasane. Bedane piye Kang? Iki campur sari guyon maton khusus bengi iki. Ning dusun Kapi manut karo penonton. Manut karo penonton. Manut piye? Ayo ngomong. Antem selop cangkemmu. Ora ngerti kene-kene pimpinan campur sari Rama. Boyo citae. Ya. Dia mari ngene terus nembang. Golek iso nembang penak tenan, tak celone artis selanjutnya. Nembang apa jaluk? Heh? Nembang apa? Celone kowe duet ya. Oke, duet. Yuk bareng-bareng artis selanjutnya. Iki kok aku manut penonton, bakal penonton seutuh. Heeh. Awake dhewe kok manut buyar jam piro manut aku. Oke, takonono, Pak. Jam pinten, Bu? Jam 5. Jam 10. Jam 11. Jam 10. Jam 3. Loh, jam 3 sampean kuat ning kono tenan. Aku enggak kuat aku sumpah. Ngono kok tawa. Wong wedok ngono kuwi lek ning isore mah kuat. Lah terus Ora ngerti sing lanang pertentangan koyo ngene. Apa kuwi? Wong ning isor wedok-wedok nek kuat. lah sing lanang pedentengan piye? Lah piye, Mas? Ayo, sepotan aja. 3, 2, 1 artis selanjutnya. Bukan nyanyi ku model piye terus nyanyine? Lah bekas asline iki jalukane Pak Mudutane sapa? Mbah Wo to. Kakek. Mbah Wo nyuwun sinden wanita rai sapi. Ya iki. Wingi singa lho saiki kok sapi. Mosok sinden kok ndase mulah malih. Lah padha karo sing ning mburi mau lho, sing ning kandang mau lho. Sapa? Loh, suarane apa dem kuwi dem? Sapi. Oh ya wis, ya kok sapi tok. Iki telah membuktikan, Mas. Ngerti apa ora awakmu? Apa? Wingi awake dhewe lagi menjalankan awake dhewe kuwi Ndase apa ora melok? wingi awake dhewe karo ndas kan sikil. Sikil. Wingi awake dhewe ndas karo sikil Wis Tangane. ngene lho, Mas. Delujur kabeh iki. Apa wingi piye? Awake dhewe kan telah menjalankan hari raya Idul Adha. Iya bener. Atau kurban. Kok nyapa kok iso kurban kok beda kaya riyaya Idul Fitri. Lah nyapa lho ora? Iya bedane ya iso beda ya. Kenapa kok Idul Fitri ning ndi rame wong salaman, wong ning ndi metu. Kurban wingi kok rame nyapa? Apa kok sepi nyapa? Lah sebabnya apa? Gak tahu. Kowe ora ngerti? Enggak. Soalnya Iya. kurban ini lebih berat daripada memaafkan. Asik. Berarti roh awakmu. Ya roh to, Mas. Paham ngono kuwi. Iya to. Kowe bengi iki paham. Ini malam apa? 1 Juni itu apa? Iki yo hari lahirnya tonggoku kok, Mas. Ya cok. Aku sing tak eling iki yo anake tonggoku iki lahir tanggal 1 Juni. Kesaktian. Apa? Sakti. Hari kesaktian Pancasila. Panca Dengkulmu wis sakti. apa? Hari lahirnya Pancasila. Yo hari lahirnya Pancasila. Sok kesaktian. Iki jane anu sekolah ketara bayar gethuk ya ini. Aku kualik buku. Lah ora ning ngono takon piye-piye ora mandek-mandek 3 jam ta. Lah piye jarene takon terus harmonis. Iki hari lahirnya Pancasila. Pancasila, Mas. Kowe paham to? Iya, Mas. Umpamane iki teko Slentem.
Kalau wis kene wong kene wis ngerti lho jenengmu wis apa kenalan ngopo neh wong jenengmu wis ngerti. Awake dhewe ning kene yo bolak-balik. Yo asli wis mampir to. Mampir ndi to ngawur. Endi wis saiki? Dadapan. Yo mulai malih sosok ning anu bong. Oh iya, Dang sewu. Dang sewu. Kene iki komplit to, Mas. Mbon sami kenal kalih Bekakas niki. Nah, kuwi nek omong yo sing rada apik, mosok Bekakas iki lho. Lah rupane kaya awakmu. Pun kenal sinden cantiknya Jawa Timur. Lah. Rupamu kok suket kolonjono. Ayo. Wong kok ora percaya nek Dadi aku ayu. sapa-sapa sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Dusun Kapi, Desa Kapi, Kecamatan Gunjang, Kabupaten Kediri. Yo roh. Yo roh to, Mas. Kene kok Apal apik kok malam hari ini adalah malam terakhir bagi kita. lagu kuwi Lagu kok ngawur. Lah jare kon sambutan. Kok ora usah malam hari ini malam yang berbahagia. berbahagia. Kowe ndongane sik. Iya iya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Bahagia. Acara selanjutnya yaitu Maido Kasana. Sing dipaido iki lho sapa Mas? Maido awakmu. Ora ki mau MC pengajian. Ini koyo selendem. Piye, Mas? Puisi to. Ya ta. Ya ora. Pahlawan. Sing gawe apa kuwi ade tanpa eneke pahlawan kuwi. Iya, iya, Mas. Paham ora? Oke. Ini hari apa? Hari lahirnya Pancasila. Oh iya ora enek kok. Pahlawan-pahlawan Pahlawan sing dhisik sing berjuang memperebutkan kemerdekaan Republik Indonesia. Iya wis Lewat Pancasila Iya. sebagai dasar negara. Rem. Pahlawan tapi. Pahlawan. Sik urung, aku sik muni kene karo kowe. Gentenan kok. Iya Mas. Ben iki pasare begiki Orang buka ding-dingan to Mas. Nek arep pamol kuwi Pak puisi dikai ding-dingan. Iya nek ding-dingan Mas. Ayo. Indonesia Tanah air beta. Pahlawanku. Mas, kowe ono ding-dingan sing dawa kok tang ting tok. Ben ada rasa Iya, gimana iya, iya. harmoni. Iki wis arep puisi lho. Lah kok gentenan lho ya. Indonesia. Meneng wis. Ku nyapon nuturi aku lah masalah nada. Iki lho marahi ganggu terus. Cangkemmu bolak-balik kelek-kelek tadi. Indonesia. Pahlawanku. Ku ingat selalu perjuanganmu. Dengan segenap jiwa ragamu, kekuatanmu, kepintaranmu, dan segala akalmu, segala pengorbananmu, kau memperjuangkan bangsa Indonesia sampai merdeka dan selalu menjaganya untuk kita bisa tempati hingga saat ini. Pahlawanku, kau usir segala penjajahan dari bumi Indonesia. Kau usir dari segala macam perselisihan di negara. Kau usir dengan jiwa ragamu sehingga Indonesia bisa merdeka dengan berlandaskan Pancasila, Undang-Undang Dasar 45. Wis tem, gentenan. Ku terima kasih kepadamu, para pahlawan yang telah berjuang dengan sekuat tenaga. Tanpa perjuanganmu kami belum bisa merasakan kemerdekaan, kebebasan di Indonesia. Wis tem, gentenan kancane tem. Hidup rukun, makmur, damai sentosa di Indonesia. Cocot ya jawaban. Tem, wis tem. Hidup dengan damai di Indonesia dan dengan bahagia Tenan karo kancane. di Indonesia. Cek, dilok arek sini. Terima kasih pahlawanku atas perjuangan. Judek panitia niki. Untukmu selendem, untuk pahlawanku dari diriku. Terima kasih pahlawan. Indonesia selalu jaya.
iki dike pahlawan berkorban untuk bangsa dan negara. Kowe kesuwen puisi penonton wis mulih sing mburi kon. Ora to, iki untuk keutuhan Iki kan wis NKRI. apa pengorbanan digawe negara. Pahlawan. Aku pengorbanan panitia khusus bengi iki. Oke oke. Lagune kuwi sembarang. Oke Mas. Gendenan. Siap. Garuda Panca. Aku pengorbanan. Pengorbanan lagu ini paling gak ya Jawa. Jawa, aku Jawa. Masalahnya kan ning nggon Kediri kan. Ya. Ting-tingannya sampe ra Mas? Pak Sugiono. Loh. Ayo. Oh. Panitia pada malam hari terima kasih atas jangan tahunya. Pak Sugiono, terima kasih sudah mengundang kami lagi. Oh, Pak Sugiono. Dawa buntute, Pak Sugiono. Dusun Kapi, terima kasih karena Anda akeh wulune. Ser. Terima kasih adanya Dusun Kapi, guyon maton ada di sini. Oh, manuke Pak Sugiono tak sodok. Jare kon Jawa. Ayo, wes, kono. Aku Korban untuk sapi. matane sampe Mas. Ini apa? Untuk sapi sing ndek iki. Lho, ya sapi iki somben tumpakane awake dhewe ning jembatan Oke oke. Sirotol Mustaqim. Sebuah puisi. Suara rintihan Sapi. suara Engkau telah menangis sapi. yang bergema Oh sapi. di dalam kuburan. Engkau sungguh sedih sekali sapi. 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 Karena dihimpit bumi Masalah. Kowe nggih puisi omong sopan sapi tok. Lah apa ya enek puisi judulnya sapi. Darahmu mengalir sapi. Lah ngalir apa? Pagi-pagi kamu dibelah ngok. Oh kaya ngono kuwi. Ayo lah. Ben anu dramane. Dramane dadine sapine sing ngenes ki pecah. Oke, oke. Iya. Sopak sapi ya. Sapi. Berarti lah iringanmu suara rintik iki lho Mar. Iya. Sing liyane lho Mas. Sing seneng ya? Iya sing. Mama, ku panggil mama, tentu saja bagi dirimu Aku sampe rapal. Mas, yang ku sayang. kuwi penciptane wis ninggal sing liyane. Dangdut apa pop? Sakarepmu pokoknya sing lagu masa kini ngono lho. Oh, mangga kene. Hei, aku sapi. Sapi. Katakan padanya, aku sapi. Kamu adalah milik sapi. Sapi. Nyanyikanlah, Kamu punya burung sapi. katakan padanya. Aku rindu sapi. Sapi. Sing sapi diotot-otot iki lho. Jangan nyapuk sapi diotot-otot. Ya sing dikok. Diberok. Darahmu mengalah. Walah wis Pak. Kaset. Mau nek iki lho nyapok. Siap. Nyanyi dhewe. Nembang nih Mas. Nyanyi dhewe. Sing lagu anyar apa? Sirahmu kene kemajuan kaya sikat WC. Iya. Tahun wingi gundul entek lho. Iki kok wis tukul. Tukule kene tok ya Mas. Loh, lah pinggir-pinggir gak tukul ya. Gak tukul. Loh, nek kenane kok dipotong sing ndi? Ndase kayak Mas sing dipotong. Ndas apa? Lah kok dienggo gantungan kunci to, Mas. Akhire mak klotak. Ya. Mulane aku megah nek ndasku dituku wong. Ya nek dienggo pajangan ra apa-apa. Sing sorot dienggo gantungan kunci lho. Iya. Nek dienggo Nembang ya. mlaku. Nembang dhewe wis. Oke. Bangun Ya. dhewe timbang di. Siap. Karo kene ra iso. Lagu itu Mas yang terbaru, Apa itu? lagu yang berjudul itu loh Mas. Apa? MBK Mas Dahil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buatukmu. Makin ganteng aja.
apal apa ora? Kowe iku apal apa ora? Ya aku rada sithik-sithik apa. Kowe mesti Cah cilik-cilik iki lho saya hafal. Kowe mesti laras. My little pentol setan. Lho, Baru kamu bolu ketan kok sepentol setan iki lho. kowe nak ngene kok pentol. Itu lho Mas. Mbah, ora roh aku. Lagu yang apa di PP itu. Oh iya iya. Pepe. Apa Pepe dong. Pepe dong. Bukan itu Mas. Sing ndi? Sing piye aku gak Lagu yang sekarang itu. lagu-lagu lawas karo suara rintian. Apa Pepe? Piye? KPIP itu lho. Kapi. Kapi. Liriknya sing ndi? Pepe apa? Wong ke Lagumu ora kare. malah tekan dinding. Lagumu ora kare. Lagu wong sing ora ngono kuwi lho kok. Liyane morat naret. Sing anyar sing mbok apa? Sing anyar. Sing Oke, awakmu anyar. seneng kuwi apa? Sing paling seneng lagu apa lah? Lagu sing anu Mas, sing rada ngehip. Ya, kuwi. Dak nyapa. Oh ya apa? Kesetanan apa piye? Lagu sing bip bip. Apa Obat nyamuk. Obat nyamuk hit. Apa ngono iki? Ngerum. Jumbir Reka. Apa? Sing keras iki lho. Oh, keras kediri. Aduh, Patas. Napa keras kediri? Ngebit. Ah, iki lho. Vario. Ngebit atau kok Vario. Ayo sing jeduk-jeduk lho Mas. Ya, ya. Cek. Iya Mas. Tak dramin. Cek. Ya. Cek ngene ya. Jiwa lah gaji kuwi ya. Beluk dem. Mas. Ayo toh. Iki ora nek tunggang drum liyane to Mas. Lah kok Wane yo kowe. sesuai dengan lambemu lho. Dijogeti uwange lho. Ya metronome kowe njaluk metronom standar Mas. Mas Redi. Yuk. Duk duk duk. Wa. Cuk. Wa. Wah, lah teko pinggir kaya bunglon. Lainnya kaya bunglon. Iguana. Ya ampun. Loh, Mas, nyapa? Apa Redi? ora nek toilet cedak-cedak to. Lah, kowe nyapa kok boleh toiletin? Lah nyapa toh? Lagu kacau. Kicau iso kacau. Kicau. Kicau. Ngene gitu. Iya, iya. Kicau. Bisa Mas? Bisa aku. Cuk. Kredit. Kowe iso kredit ndasmu udah. Ceng. Apa? Kowe iki nyanyi kowe iki. Lah kowe mau kok duwomen to? Ya melodine ora nggih melodi to. Lah kuwi kan Gak usah melodi ya. Enggak usah. Ya, Langsung ya Mas ya. Ya. Nada. Cuk. Saya tak meneta kayak nada sih. Cuk. Cuk. Tak kayak nada. Kicau mania. Kicau mania. Kicau mania. Kicau mania. Gaspol dangan, digaspol dangan-dangan. Manuk udang-dangan. Manukku siap Siap nembak. nembak. Arep tak tembak iki malah ndangak. Aku yo kaget. awakmu ki jane piye ta kaya nyanyi wis ora. Ini lara aku sing ngatasi kono. Nyanyi kaya kakang iki lho penak. MB. Mas Botak. Lho. Mas Botak. Diam di situ, hadap sana. Oke ya. Lagune sing apa? Lu kenal Veronikaku. Iso ora? Oh iya kuwi. Iya kuwi. Bisa. Ngono lho penak. Lu kenal Veronikaku. Veronika yang obstrem buana nona Niko. Om Trom yang biasa
Sambal jalan lubang duko. Yo. Jawab. Bukan yang itu. Asik. Tapi Mama Maria pun suami. Yo. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. Bukan yang itu. Terus aneh kene. Terus Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. Terus Saksi kenal dulu dan Veronica dulu. Dia punya mama laki-laki. Bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil. coba satu kalimat. Ayo, bahasa Inggris. Non smoking. Alah, Bluetooth Device. Fresh friend fresh. kentang goreng. Angel. Wah, angel bahasa Inggrisnya, Mas. Angel aja lu. Device has connected. Successfully. Bulut. Kenapa kok buluk? Minor sih. Duduk kuwi ya. Itu toh, lah dene he Mas aku. Iki lambil nada lagune apa rungokno sih? Sing eleng ama piapa. Sing mikir tangga, Sing ngerti sapa? Wah, tak baca ndasmu ki ngerti apa ora iki lagu iki? Iki wong telu iki kudu aku swara siji, Selem swara loro. Lah iya. Kowe swara ora swara. Ora telu to. Biasane gak aku. Gak. Trio ya wong telu. Trio. Lah biasa. Trio. Gak aja Lah ki mau kata-katamu piye? Sing eleng lawang buka. silire angin bengi. Kadung kepenak Sampai ngelur Tibiane ngimpi. Jajal ya, cita-cita. Aku pertama. terus terang Philip terus terang terus. Wih, iklane. Kowe Buri. aku pokoknya nyanyi yang pertama. Hah? Buri. Aku ngalih. Ganti Nyanyi kedua. terus aku nyanyi kowe. Iya, iya. Oke. Ya. Sepurane Bu, sing iki mesti mboten hafal lagu niki. Sing penak-penak Mas ya lagune. Ya. Sing eleng ama piapa, sing mikir tangga, kadung wis enak lali nang sapa-sapa. sing mikir lawang buka, silire angin bengi. Nambyani enak sampai ngilur tibiane ngimpi. Kowe kok ora nyanyi? Kowe kok ora nyanyi? Dari aku menari latar. Oh, kene deh. Kowe sampe ping 3 ra iso. Kowe perlu tak asal saya kene aku ora iso. Yo sing lagu sing liyane to Mas. Heh? Sing liyane sing aku ngerti ngono lho. Piye? Lagune iki lho. Lah iki mosok ora ngerti. Ya pokoke lagu apa sing ning ngarep berarti kudune sing mburi iso. Oh, kudu manut. Linone guyon Bes, minor. Kowe masalahe lah sing ngarep iso iki mburine kudune iso. Iya Mas. Paham ora? Wes ra kuat aku, wes ra tahan aku. Engko pai maniki engko selanesu. Wes ra kuat aku, wes ra tahan aku. Engko pai maniki engko selanesu. Mbok ketimbang umat setepku, wis tombok endang golek no mantu. Jalan guri kon. Bok. Aku yo manut bok tok. Kenapa lo? Mesti kowe rapal. Wis 2 kali lho, 2 kali lho. Bok. Pisan kan salah hafal Mas. Aku ya biasanya terakhir iso mesti biasa. Beneran? Iya. Lagu angel. Minor. Angel. Dan ya. Dudu watu hang tiarani pasir. Waktu
gedang campur sawi. Lah iki lho mau sithik. Ya, kok dia iso. Kudune aring-aring biakar gedang campur sawi sampai Campur sari piye? Campur sawi. Mas tentekno. Sampai gereng gereng uliye isun mikiri. Godhong gedang ayo dang. Dakel jati ayo ting ting atemi ayo mikir utang ayo tanggal siji ayo ji mantolo lo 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 wing Ayo wing. Sapa neng? bojone kuwi paling Pak Dek. Asik. Kira MC ngarep mau to iki Mas? iya tapi macake wis beda Beda. nuwun sewu wonten dawuh napa nuwun sewu dirungokno teko mburi kit Mas. niki lho sing kurang ajar niki lho nyanyi ora apal blas Mboten Pirang tahun kok ora apal-apal. Pak Sugiono Pak rapal. Mangsa. nyakoni wis pirang tahun nyanyi. Pak Sugiono bengi iki njaluk ana ceritane. oh Fragmen. Heeh. wah lha kuwi samene bar jam piro iki lho nek fragmen Jam 3. Lah iki lho bolak-balik mbok bar jam piro sak karep Mas? Iki lak masyarakat kene iki wis kangen karo awake dhewe kok. iya Nanggepe wis ping 3 lho kene. Peng telu. iya Jane dibonusi bonus apa pulsa. lambe Gawe cerita. Sampean iki dadi pemain. Oh. Dadi rol Mas Percil. Gak iso aku nek pemain. lha kok apa Lah terus pengenmu Aku tak tombok ae aku dadi pemain. iki Aku dadi pemain. untuk mainan dan Pemain drama. drama iki lho. Iya. Aku sebagai sutradara. oh sutradara Ki pemain rol. Main. Ki sutradiri. Astrada. Asisten sutradara. Aku tak nyindene Mas. alah nyapa to nyinden Apa iso nyindir nyanyi morat-marit kok? Morat marit aku selatihan iki khusus masyarakat Kapi. Aja linden. Nyindenmu piye? Mas. ya mas Jelali sok. Ngombe obat. Kaya ngombe obat. Pinteran ya, Pak? Wis Saiki saiki ya? Sampe nang mburi. ceritane apa sembarang ya Ceritane Putri Idaman Hati. Asik. oh siap Putri Idaman Hati sampe nang mburi Putri wis sapa? disiap. Rumah aku Putri Sarton. Duduk kuwi kae. Putri Pakaiane wis Pakaiane disiapne wis ning mburi. Aku ganti. Sampeyan ganti dandan sing ganteng. Oke. Dandan sing apik. Dandan apik. Heeh. Wis disiapne asisten jandu. Oke. Jandu. Jandu dadi asisten morat-marit malah. jenengan ning atas ya lho mudhun stasiun jandu Apa enek? Wis sampeyan nang mburi penonton jangan mulang dulu. iki mari kene metu ya Mari kene sampean metu neh gawe cerita. Heeh. Oke. Iya Mas. Ayo Mas. Talu. Kowe iki nyapa dadi sindene sing apik. Kok yo iku kudu tayub. Rumah aku pramugari arep tayupan lho. Deh. Aku kadung joget lho Mas. Ugo sing apik. Nggih Pak, sorry Pak. Ayo Mas, Rama.